Aur ora sahur sakarepmu. Menang. Makan sakarepmu. Sahur ora sahur sakarepmu. Sahur. Makan ora makan sakarepmu. Sahur. Tasaharu fa inna fi sahuri barakah. Sahur. Tasaharu fa inna fi sahuri barakah. Sahur. Sahur. Sahur ora sahur sakarepmu. Sahur. Sahur ora sahur sakarepmu. Sahur. Ura. Sahur ora sahur sakarepmu. Ali bangun karepmu ora bangun karepmu li bapakmu ronda. Ndi wong enek ora iki? Ndi wong ora enek ya. Nah, ora ngene tetep muncul. Nah. Istangi wong istangi tangi. Mas, sahur, Mas. Hei, Mama sahur, Ma. Ah, ya. Sahur. Ya, sahur ya. Bisa sahur kon disayang sayang. My baby. Diambil ya. Kalau saya kan enggak ini, enggak punya hak ya. Sahur. Tasaharu fa inna fi sahuri barakah. Tasaharu fa inna fi sahuri barakah. Lauhan sahur ya, lauhan ya. Sahur. Apa sih lah? Bi. Sahur. Mana sini? Sahur. Sahur ya. Sekarang. Kembar. Sahur. Bar ora sahur sakarepmu bar. Belum tangi sahur gak? Belum gak usah sahur. Padri. Padri bangun dri sahur dri. Sahur. Sahur ora sahur sakarepmu. Sahur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahurra. Bapak-bapak, ibu-ibu, sahur. Waktu menunjukkan jam 2.35. Sahur.